Ya Allah, isu-isu apa tuh sing ngobong-ngobong sampah iki? Mbak Ida lho ternyata. Ya Allah ra umum tenan iki wong kuwi. Ngobong sampah isu-isu ya ngene. Pemeanku ya mabuk kabeh kok. Mabuk sangit. Mbak Ida iki jian kok. Lah iki jebulane iki kowe to Mbak sing ngobong-ngobong. Lah napa to, Mbak? Pawamu sewot ki lho. Pak aku bakar-bakar dhewe ning ngarep omahku ra ning omahmu kok. Kowe iki lemare aku rak sewat piye to, Mbak? Iki lho asepene nggone pemeanku kabeh lho. Klambine ambune dadi ra enak. Mabuk sangit kabeh, ambune dadine ra enak, Mbak. Ya wis to, sementing kan iki larane tak beres sik, ben resik nggone. Gebyur banyu ra? Gebyur banyu apa ora? Gah, wong durung entek larahane mbok kon gebyur ki lho. Tak gebyur banyu tenan iki lho. Lha piye to Mbak Dia? Karepmu ki piye? Salah sapa ora gelem gebyur banyu? Ya wis ki tak gebyur banyu dhewe to. Wong ora cetha dia ki. Ora cetha ya kowe kuwi to. Ora umum wonge.